sak pamit-pamitipun. Om Swastiastu. Om Wignamastono Sidam, Om Alubatra Berkayati Swasta. Dumateng para pinantita ingkang kula sedhahaken sumrambah dhateng ngarsanipun para umat sedharma bilih wonten ing Kaliwaru menika sampun dipun wonteni adat nggih kala jaman semanten kula nggih sampun nderekaken wontenipun anggenipun para umat Hindu menika badhe bekti dhateng leluhuripun wonten ing dinten Ageng Galungan. Menika langkung sae lan langkung sempurna anggen kita wonten ing menapa bakti dhateng leluhur. Nanging kita wonten ing upacara-upacara menika ingkang kasebat wonten ing Pitra Yatnya nggih. Lumebet wonten ing Pitra Yatnya nggih. Boten penampahan menika wonten ing mangke menika saya wonten papan suci utawi wonten ing pundi papan. Nah, wonten ing kedalanten menika saderengipun penampahan kula panjenengan sami sampun bekti langkung rumiyin dhateng leluhur panjenengan dinasta lumantar sarana kanthi nista nggih. Mangke taun demi taun menika kados pundi supados anggenipun menapa mangertosi tentang wontenipun bekti dhateng leluhur wonten ing dinten Galungan. Karena adat tradisi wonten mriki leluhur mriki leluhur kula panjenengan sami remen sanget nggih. Setahun dendhaki pindho nggih wonten ing lebaran utawi wonten ing Galungan menika. Ampun ngantos budaya nika dipun tinggalaken lajeng wonten ing Galungan menika mangke menika sethithik mbaka sithik kita dipun lurusaken kados pundi caranipun upacara wonten ing sarean nika termasuk wonten sarean karena papan rika menika kawontenanipun nanging kita saged saking pelataran wonten mriki. Ingkang baken supados panjenengan mangertosi wonten ing sarean nggih wonten ing kuburan menika ingkang sepisan menika nyuwun idipalilah intinipun nggih. Boten upacara dewayatnya nanging nyuwun idipalilah kalih ingkang mengkoni wonten ing sarean nggih. Ingkang mengkoni ingkang jagi ingkang rumaksa wonten ing sarean ingkang sepisan nyuwun dhateng mrika. Sarananipun sae adat ingkang sampun lumampah nggih. Nek kita badhe napa ngaturaken sarana mboten napa ingkang baken menika wonten kesepakatan lan wonten ing samangke taun demi taun wonten anggen kita sami lingguh bareng napa ingkang badhe pun tingkataken wonten agama Hindu. Ing sepisan nyuwun idipalilah badhe ngontenaken sinaksa saking mriki neripun saking mriki sampun pirsa kok apapun dene ingkang wonten ing inggil menika sampun pirsa. Lah menawa tujuanipun yen idipalilah badhe ndongaaken nggih ndongaaken paring doa dhateng ngarsanipun para leluhur. Leluhur menika mboten namung leluhur panjenengan dhewe ora guru madindu nggih. Leluhur ingkang sampun katimbalan mbuh kuwi saka udeg-udeg gantung siwur nggih menika putu ngasek tekan wareng sak udeg gantung siwur nggih kok sente dan lan sak badhe kula ringkes kados pundi mangke nggih menika ingkang pun sebat mangke para leluhur nggih mboten leluhur panjenengan dhewe. Leluhur menika sampun bayangaken nek leluhur menika sak lebetipun jenengan ngucapan leluhur niku sampun saged bayangan sinten kados kula dumateng para leluhur berarti leluhur kok kastine nggih mbok kula nggih sedaya leluhur ingkang wonten mriku ngaten nggih menika ingkang berjalan sampun pikiranipun mboten namung mligi dateng kita tujakaken umpamanipun wonten ing trah-trah ingkang sampun pinten jenengan ingkang sampun mangertosi menika wonten mbah wonten pun kelingan menika mangke muncul sedaya menika sampun nggih menika dados supados mangertosi bilih wonten ing sarean menika ngaturaken bekti. Lah menawa bektinipun kanthi sarana asahan menika sampun saking panitia nggih menika saged dipun simbolaken yen wis tumata lan ngertos tujuanipun mangke saged ugi wonten ing mriki saged duwe kewajiban niku asahan dhateng para leluhur niku digawa nggih. Hal mangke dipun sertai wontenipun tirta buta. Niku saged dipun laksanakaken wonten ing kiwa tengenipun sarean
saged dipun wontenaken wonten ing Balai Dusun. Nek wonten Jawa utawi menika nek menika kesane Hyang Widi, Hyang Wisnu, Hyang Indra menika nyobi ketekunan panjenengan. Nggih, kula yakin menika dipun paringi terang dan mangke udan malih mboten napa. Menika dipun ideni Pak Ilah lah nggih ngeten. Dados mangke wonten ing wekdal ingkang badhe dateng antisipasi tentang cuaca menika saged. Mangke wonten ing Bali mriku menten niti palilah kalian menapa Pak Dukuh menika badhe umat ini badhe bakti dateng leluhur wonten ing Bali. Lah mangke wonten ing mriku ketenangan panjenengan wonten tetep nika lah mangke kantun dateng Karyan nika solusi. Tapi kula mau konsultasi oleh Pak Tekno napa HP-ne tak kira kurang nggih, kurang. Mboten napa engko dilaksanakaken karena demi kemajuan napa niku mesti wonten bab ingkang kita ada. Mangke alternatif dan kondisi udan nggih. Udan apa palang mboten bagi kita. Kula kodaran menika mboten napa kok mimpin upacara nggih. Nika kula kerep udan tengah wengi jam 12 di kodanan mboten napa. Tapi jenengan niku supados ketenangan jenengan nika kalih mangertosi. Kalih manembahna saking pundi mawon ing kebaken hubungan pitrayatnya berarti di luar pura. Nek wonten ing di luar pura, nek wonten salebetipun pura, berarti kita hanya pendeta saja atau pemangku ingkang nyuwunaken menika lajeng ing sak mangke pun asta dhateng kuburan. Kuburane napa nyawa enten riku mboten, mantra tindu mboten. Nika Batan Padake nggih. Witanipun wonten mriku niku keprabon petilasan ngaten. Terus supados mangke langkung cetha malih niki kangge kebiar supados panjenengan sadangunipun menika manembah dhateng Gusti lan bakti dhateng leluhur mangertos tujuanipun. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih pun tampi saged matur nuwun menika kula mboten badhe merubah niki badhe kula laksanaken menapa ingkang wontenipun. Mangke kita sekedhik kita tata nggih, kita desain nek wonten mriki nggih. Nek antisipasi hujan ya piye carane menika saged ngaten. Ngaten nggih, Bapak Ibu nggih. Matur nuwun awit gatosanipun lan monggo kita hawiti sarengan. Om Kenta Sabda Mahasada Ongkara Padika Tisah Sandraji Sinadatam Sepi Hingga Suwata Suwata Om Kenta Nirpusati Dewa Abawa Bawa Karmai Suwara Jawa Sangdia Warang Sidine Sang Sayun Om Ing Lama Om Ram Rahpata Senama Adinatma Sinam Sang Bersama Sampurna Saya Baso Pada Bantu Purun Bantu Setimalanto Wang Angkang Kasur Kaya Dinamu Nama Suwa Om Swama Swama Mahadewa Sarabdan Hitam Karaman Bokto Sararapi Supalaya Serasiwa Om Bapu Bapak Karman Bapak Bapu Sambawa Terima Gangga Amurtaya Namah Swaha Om Sadasiwa Gangga Amurtaya Namah Swaha Om Paramasiwa Gangga Amurtaya Namah Swaha Om Purvama Gangga Namah Swaha Om Puspadana Namah Swaha Om Gangga Mentar Bhagavatam Sino Prabhuhaya Bairo Saloko Tenang Mati Samira Bhagavatam Siwa Pangeran Salina Sayang Om Purvama Gangga Namah Swaha
mukti para pradam Om Rang Ring Parama Siwa